tes nada. Tes nada India. Jajal saiki. India kok bergodok ngono to ya. Ha iya ta. Iya iya piye piye. Versi. Iso. Ayo. Lumayan lah. Lumayan. Lagi. Apa enek iki? Malah kaya wedhus ketekan. Lah iya to. Kowe ngono iki gak isin. Aku yo isin biyen cita-citaku tentara kok bleset dagelan. Ya ora klebu tentara rantai gunung. Apa? Ayo Dik Lintang arep ngaturne apa sing musik? Ayo monggo. Sing lagi hit. Heeh. Sigar. Sigar yo. Apa, Mas? Ora kuwi bener. Kamu tadi mau nyanyi apa? Aku ora nyanyi, aku lho gerakku gatel. Manunggal dadi siji paring panglipur kagem sedaya warga mriki. Lagi ngoten Mas. Betul. Ugi bintang tamune malam hari ini ora awake dhewe tok Mas. Siapakah itu? Akeh. Heeh. Iki jajal iki. Lho niki. No, niki Dik Lintang. Dik Lintang. Oh, Mbak Lintang ini. Iki sing kondang ning YouTube makanya. niki. Lho. Makanya tidak pernah tumon. Tumon ki apa to? Kalau sama Mas Akbar itu loh. Ketemu. Iya. Heeh. Tapi lek ndek Pak Suryane enek kemiripan. Ada kemiripan. Terus enek neh bintang tamune. Sinten mle? Lho ke, pojokan ke? Langsung piye to? Lho ke, cek telepon lho sibuk lho. Sibuk, wong sibuk ke. Aja mbok ganggu. Kuwi wis jobe ning ndi lho Mas, Malaysia budal Saking terkenale. Heeh. Iki telepon kok nggone malaikat. Masa telepon kok malaikat ya pono to kok. Lagi piye? Ya diaturi Sing jumeneng kono riyen. Sapa sih Mas Dok? Pilihan. Mriki liyen. Oh, Dik Lintang dulu. Oke. Dik Lintang, nggih. Sempotan aja. Yo. Yo. Hey. Selamat malam. Mas sapa jenenge Mas Komet? Ya Allah. Bingung aku. Mosok lali. Lah kalian berdua mirip iki. Ngono kuwi aja celoman. Lah pripun? Om. Kok tuwek men ta Om? Lah yo iki lho ngakoni ngono kowe kok irinya. Iri bilang gen. Iri bilang bas. Ayo. Oke plon. Nggih sugeng dalu Mas. Sugeng dalu Dik Lintang Kairo. Dik Lintang apa kabar? Alhamdulillah baik, jenengan tes pundi salaman. Saya juga sehat baik. Alhamdulillah. Sampai sini jam berapa sayang? Ini tadi jam 4. Oh jam 4. Jam 5. Jam 5. Kalau boleh tempe tahu. Tahu. Kalau boleh Tahu. Aku suka So, tempe. gitu. Jangan maksain kehendak aku dong. Kalau boleh tempe kamu. Kalau boleh tahu. Tahu ya. Aku sukanya tempe. Tapi yang benar itu tahu. Tapi aku suka tempe. Sudahlah jangan ngeyel dengan juragan apa? gaji. Juragan gaje. Gaji bakso beranak tapi kok gaji kok. Dik Lintang ini masih sekolah apa sudah lulus? Masih sekolah. Kelas berapa kalau Kelas kita? 1. Sekolah sing dhuwur ya, Nduk ya. Ya, menek tangga ya. Menek tangga. Orang ngono. Lah piye? Tuntutlah ilmu sampai ke negeri Cina. Heeh. Sampean harus belajar setinggi mungkin. Sing penting ki sina apa sekolah dhisik, kok lek masalah karir kok karire iso nyusul. Betul. Susulna ya. Iya. Mas Dodok iki sekolahnya dhuwur. Dhuwur. Heeh. Elek-elek ngene ya Durjono lho, Dik. Sarjono. Sarjono. Alhamdulillah. Kowe guyon-guyon ngece wong wecahe. Ngece. Kowe iki gajah diblangkoni ya. Nyapa? Iso kocar iso nglakoni. Anakmu dhewe lho saiki SMP kelas 1 pokon ngoceh kok. Pokok sekolah
Ya iki tukang sepeda motor legenda. Anake kon melok ojek online. Lho kaya dagelan tipis to. Masa to, Pak Dok? Asli niku. Karep kula bocahe tak warai belajar kerja. Mas. Mandiri mencari pengalaman. Mencari pengalaman, mencari penghasilan sendiri. Betul. Nyatane anakku nek sekolah ra tau njaluk sangu aku. Wis budal-budal dhewe wis duwe duit dhewe. Menurut Mas Komet, anak budal sekolah ora disangoni piye? Alah, lah iki ya saking nemene wong tuwa. Ora tanggung jawab. Nah, namanya orang tua itu tetap menanggung anak-anaknya. Lah wek mbok sangoni piro? Anakmu budal sekolah mbok sangoni piro? Anak kula sing PAUD. Heeh. PAUD lho. PAUD. Niku sedina nak rantek 50.000 tak tapuki. PAUD lho wis. Engkek. Anake wong sugih lho, Mas. Menjadi tradisi keluarga, Mas. Nek iso anak ki aja dibumbung sangu terus. Terus gak iso mandiri. Lho. Aja boros. Aja boros. Lah. Kok malah tutur. Lah piye? Wong awakmu noto anakmu ora goda kok. Lah kowe ngerti sing SD kelas 5? SD kelas 5. Sing SD kelas 5 tak sangoni 250. Bedino. Sekolah iku ora sangone 250. Nek mulih ora entek, Mulih rantek tak tapuki. Saiki ditabungno. weh. Piye? Tabungane akeh. 250 kuwi sing 200 ditabung 50.000 ge jajan. Lho bocah ngono kuwi lho kreatif. Terus ditukakne apa? Ya mbuh iki rencana wingi wis arep tuku bombongan. apa wi? Apa kuwi bombongan iki apa? Pring. Oh iya pring dinggo ngiket pake. Heeh. Pake apa diiket ning pring. Ora ya hasta karya. Gawe karya. Gawe apa kok pring gawe apa? Bukan macam-macam iso gawe kurungan ayam, terus? kurungan manuk. Apane sasine Agustus to Mas ya? Agustus. Bisa kayak lomba. Pas kemah. Kayak lomba kemah lho. Kemah. Bisa dikembang. Bojone ya melu lomba hebat tok. Gak. Oh, gak. Lah apa? Jere alah bojomu ning gone warga. Ora. Ning gone desa mbok elokno lomba. Tak penging. Lah nyapa Lah kok penging? nyapa? Tahu melok lomba lari gak balik 2 dino. Minggat. Bojone larune ning ndi larine lho. Oh, kok kowe aja melokno lomba lari to, Mas. Ya, Paling Pak. gak lomba balap karung ngono lho. Apa tahu melok lomba balap kerupuk mangan karung. Balah kualik kuwi, balap karung. Balap mangan karung kerupuk. mangan kerupuk. Balap kerupuk. Lah, kok mangan ngomong karung. apa? Kowe iki Balap ngomongmu balap kerupuk makan karung. kuwi kleru. Lah iya mangan kerupuk ning jero karung. Yo. Mangsaku kok Mbok ringkus bojomu. Ayo Dik Lintang. Dik Nanti Lintang. Nggih. pengen jajal suaramu kaya apa to, Dik? Nggih Kang Mas. Lagunya napa? Lagu sing hit-hit saiki. Yang klasik napa yang damel musik? Padune ape leren. Nah, iya. Padune. Musik. Ora apa-apa, sing musik ora apa-apa. Oh nggih. Mas Komet itu jemenenge dites suarane Dik Lintang Nah, piye? Ndang, kamu kan Penilaianmu guru gimana? vokal. Nek ini jelas namanya sinden. Heeh. Itu pasti suara juga sudah lumayan lah. Ya ora mesti. Sinden. Tapi kalau yang ini Heeh. jangan sampai lah duet dengan Dodok. Lah kenapa? Kasihan yang melihat dan mendengarkan. Oh. Ngono loh. Oh. Penyanyi yang boleh nyanyi itu yang sudah hafal dengan cengkok. Oh. Seperti Mbak Lintang itu. Contone, Misalnya, Maneng isun. Coba. Banyuwanginan. Heeh. Iya. Ya, baleni Mas Komet. Balen. Maneng isun. Maning isun. Ngono ya kecil to, Pak. Wis. Lah piye? Iso Sampeyan toh. iso. Tes Mas. Ora usah nganggo katae. Oke. Nah. Oh, Iya, Bra. kok Iya, Bra. modeni to? Ya, ya pancen ngono kuwi asline kaya ngono Iya tapi kuwi. baleni to sing banter. Wes ora usah Kayak Banyuwangi. wong Ora usah Banyuwangi. Iso. Sing gampang ya, sing sing ayoh gampang. to, Sing gampang. Iya, iya. Abot-abot. Nganggo gedang, Mas, nganggo gedang. Kendange, Mas. Nah, gendang Mas. Ora sebut demek najis. Ngetak gedang. Oh. Ikuti. Gak semangat belas. Lah iya, kurang semangat. Yo, ora semangat. Kamu tidak bisa menularkan energi Nah. positif, Bro. Dingin. Enggak asik kamu itu. Dingin nek wong tak tulari yo malah loro. Lah penyakit toh. Ayo Mas. Siap yo. Iya. Oke. Ayo. Iya. Melek. Melek. Iso to?
Opo ki? India. Itu tes nada. Tes nada India. Jajal saiki. India kok bergodok ngono to. Iya. Ayo ta. Iya piye. Versi. Iso. Ayo. Lumayan lah. Lumayan. Lagi. Apa enek iki? Aku malah kaya wedhus ketekan. Lah iya ta. Kowe ngono iki gak isin. Aku yo isin biyen cita-citaku tentara kok bleset dagelan. Ya ora klebu tentara rantai gulu. Apa? Ayo Dik Lintang arep ngaturne apa sing musik? Ayo, monggo. Sing lagi hit. Heeh. Sigar. Sigar yo. Apa, Mas? Ora kuwi bener. Kamu tadi mau nyanyi apa? Aku ora nyanyi, aku lho gerakku gatel. Gatel mbok diobati. Wis tak obati yo malah mlinya. Rondap no. Loh. Rondap yo obat suket edul, pengen mateni wong. Ya kan cepet. Ayo monggo sigar. Sigar, yuk. Ayo monggo sigar biak. Sigar. Semongko ya sigar biak iki kok iso. Sigar sing lagune Deni Caknan iki. Piye? Alah sigar kok takok nyapa lho kok iso. Ayo coba garapan Mas Sutris ya iki. Keyboardnya biasane iki, Mas. Gerape tambahi Mas. Goyang kembali bersama Asta Pratata Erwi Saco. Karang sono bergoyang. Wasek. Ada Lintang Kairo Indonesia. Segde sikil dawa sa Erwi Saco. Sinten sing sambat. Kula niki kuat. Rosa. Ning pas ninggal aku wektune mboten tepat. Lagi bunga-bunga nyawange sambu. Spesial buat bakul popes yang ada di belakang. Urusane apa bakul popes sih? Kali sigaran ati. Wasek. Meleo sayang, aku sing berjuang. Terima kasih. Lenggah dulu. Kairo. Pripun ibu-ibu ingkang teng ajeng seneng mboten? Pindah melih seneng mboten? Lek jenengan seneng niki acara kados ngeten rencana badhe diwontenaken saulan sepindah. Purun apa mboten? Pak Lurah, saulan pisan. Malah ngerepot no Pak Lurah. Saulan pisane anggaran kondi kok ya. Dilanjut no. Nggih Mas Akbar. Nah, terus tasih wonten bintang tamu Lah malih. iya kamu Mas Dodok wis ngaturi Dik Lintang. Ya Nggih. ganti Mas Komet ngaturi sapa? Lah. Yo. Karena musiknya kayak sing serem. Deng. Wo, Horor. Masuk bintang tamu metune horor. Kowe lain dari nuansa beda. Oh. Yo. Kali ini hadir di kawasan lapangan Karangsono istimewa buat Anda. Ada salah satu bintang tamu dari wilayah Madiun. Siapa dia? Artis yang satu ini artis yang sungguh mistis. Pernah ditangkap di berbagai kuburan-kuburan. Pernah main di punden-punden. Ada si cantik Mano Hara. Tepuk tangan semuanya. Ora sing nyelok kowe ya sing tanggung jawab kowe. Sing nyelok kowe tanggung jawab kowe. Ini awe. Nyapa? Iya. Lah modele kowe apa melarikan diri rene tak cegati to. Ora. Nyapa kowe? Wah, kayak pelendungan. Nyapa kok guyu lho. Mboten ono. Wis golek pangan dhewe ya, Pak. Ayo golek pangan dhewe. Emang ki wis ngaturi Dik Lintang kok. Lintang kok. Gentian. Klip kan dirine. Iya. Bongko. Nyapa kok bongko? Sini, Sang. Wah. Kayak Romeo and Juliet. Nek nesu. Ora tau nesu. Sini, Sayang. Enggak guyon aja, sini. Kowe ki nyelok sinden kok suarane wedhus. Gak gelem itu. Heh? Gak gelem. Piye to? Kowe paling mambu lebus paling. Heeh. Iya. Selamat malam Mbak Manuhara. Ya Allah. Selamat malam, Mas. Lho sopan koyo ngono kok.
Lho, sopan anggun feminim. Welungki lho, ora resiko. Selamat malam. Bar mangan didik. Kenapa sayang? Kenapa? Sampean kenapa? Ini bau kakos ya. Iya memang itu sukanya sobo di sapi deng. Iya. Gitu. Iya enggak masalah. Selamat malam Mas Selamat Akbar. malam, Mbak Mano. Semoga selalu diberi kesehatan. Amin ya Panjang ampun. umurnya. Amin. Murah rezekinya. Amin ya ampun. Kok kayak burung. Luar biasa. Mbak Manohari. Mengucapkan Mas, ini siapa? Ini kutelowo. lowo kok kutilen dadah. Itu siapa? Saya takut. Kok kutil singa ngono rada serem. Kutil kok lowo. Udah sementing iki wong Kancane iki belan ngono. Aku takut Mas Akbar itu siapa? tenang, Dik, tenang. Kowe takut? Aku takut. Lho. Malah mbok wedeni piye to kowe iki kok. Tadine ndek petang. Melayu nangis wong beleh iki. Yo aku akhirnya pedot tadine tak konokno terus. Dek Mano, ndak usah Iya. takut. Ini juga manusia. Manusia. Cuma makannya Ayo. bedak. Jeneng ngejak poli. Lho. Sinden ki Sinden. nyanyi nembang kok poli. Sapanen to wong feminim ayune sopane kaya ngono kok. Dek mana kabarnya? Di mana Dek sehat? Alhamdulillah ya? sehat, Mas. Kaya ngono Saya itu temennya ini loh. Kok ya Kamu siapa namanya? komet masuk Alah Mas Komet. Kali. Alah, kangen aku. Ya dalah. Aduh. Karo jenengan tenan lho. dirangkul. Masa iki Komet? Komet. Ya Allah, Mas. Ya dalah. Ya Allah. Aduh. Masa, Mas? Dagelan kondang pas komet. Mas Komet nang YouTube. Sampeyan ki Mas Komet to. Komet. Walah, alah Mas Komet. Mas Komet. Mas Komet. Mas Komet. Ya Allah, Mas Komet. Aku suwi ora pedhok ketemu karo sampean lho, Mas. Ora apa-apa ya, Met. Ora apa-apa ya. Mas. Ora apa-apa ya. berapa wis susu barak Lah nyapa? kok memabukkan. Ancen awale ngono kok wis. Nek wong wedok tenan mereka gandul ngono to. Lah kuwi piye? Kuwi tok. Aku gak mau tok. Paling tok ki nata brose kuwi lho. Apa we apa susu we? Lah apa? Diapusi. Kok iso dihapusi piye to asli wi? Iku tak tomat. Dadi rada siku. Nah, purik kelarang. Nyapa Enggak mau. Ya tok bapakmu lho. Enggak mau. Bar mangan ketil. Kaken mangan teh. Ayu-ayu kok prat-pret. Jenengan ki aja ngono aku suwi ora ketemu jenengan Lah aku iya. kangen ngono lho, Ya Mas. dirangkul, Mosok kangen dirangkul. Lagi ketemu kok lali komet, enek komet enek dodol. Ngono ngene. Ya. Lah iya. Sing romantis digandeng sing Kok romantis. biasane dipeluk, Dipeluk, dirangkul, dirangkul, digendong, digendong. digendong. Ya ya Mas ya. Kowe menengo. Biasane piye? Kok nambah resiko. Dewang gila. pepujan ning ati. Wong wedok ngono kuwi, Iya, malu-malu kucing. Kaya ngene wong wah iki wedhus kok kok iso malah kosot iso dikuenek-enek iki Ya saking ngaleme ngono lho, Mas, saking ngaleme ngono lho. ya tapi terus madhep rene mosok kotak terus mbok ngenek-ngenek Ya nganu lho, sampean ki ora roh to. lha ora kotak iki mondol Momdol apane kok. Ya ngene iki saking ngaleme lho. Ngaleme, manja, Saking ngaleme manja, kuduwe manja. Jenengan ki dadi wong lanang ya pangerten ngono Kowe lho. iki langsung dingin lho, cekel-cek lho sejak mlaku. Nah ngono lho, Mas. Iki wong ayu ngono lho. iya iya Kok iso lha kowe iso ora gelem ngalami contoh. Pokoke wong ayu aku entekno, Mas, aku entekno. para bapak-bapak Heeh. wonten sayembara Sayembarane apa? ingkang saged ngetengi menika kula bayari 500.000 Mbak kira aku wanita apa? Ngenyek, pelecehan. Pelecehan. Mbak kira aku wanita. Bener, Mbak. Ora lah. Tapuk, tapuk. Tapuk, Mbak, tapuk. kowe ngantek kukut donya ora ngarah meteng Kok aku mbok tawak-tawakne Ora. bapak-bapak ki mbok kira aku wanita apa? ora guyon sayang Lah wong kene iki wong mendeme langgananku kabeh kok. Lah adalah, tenang to. waduh lo parah lo
Ora ana wong wedok ayu kejaba sliramu wong ayu. Makasih. Manwara. Weh. Mas. Iki ana ing Karangsono. Heeh. Masyarakat Karangsono kabeh dadi saksi. Iya. Tresnamu karo tresnane wong-wong kuwi. Heeh. Kok wong-wong kuwi karo tresnaku. Aku ora Kira patek aku tresno. begengek apa piye kok. Aku jane ora patek tresno to. Aku ngantek saking banggane karo Mbak Manohara tak aplikasikan melalui wayang loh. Wayang. Masa? Di Mas. Pundi? Oh ngono. Lah. Iki lho dagang aku. Aja disingkap. Kagian dhuwur cawes kaya klobo. Walah. Kok apik ya? Jane iki wae kayak ngono. Mas nyambut Mas, engko tak gawene ya Mas. Bener. Piye? Ya iki nuansane kan merah putih. Betul. Aku mau rene wis gawe klambi kuning. Oh, kok nuansane merah putih dadi ya gawe klambi merah. Ya semangat perjuangan. Awake dhewe ra melu berjuang melawan penjajah. Nah. Saiki karek mengisi kemerdekaan Nah. dengan hal-hal Betul. setipip. Nah. Untuk iya. Dengaran kok ndasmu meletik, Mas. Lho piye to? Aku kadang-kadang nek cedak ngene iki ngono ya. Apa meneh? Yo kowe ora ngerti situasionale di biyen kaya apa to? Iya, Piye, Mas? Betul. Pejuang zaman biyen ki perang melawan penjajah. Penjajah. Podo. Heeh. Tenan iki aku ngerti dhewe ceritane Mbak. Geserene sambil bledek ngono kan terus. Apa enek to? Kae lho. Kowe ora ngerti zaman penjajahan. Ah. Piye to, Mas? Iki sing cerita mbahku dhewe. Lah aku cek cuwilik mare. Zaman biyen enek londo kang ngarep mbahku kuwi siap-siap ning ngarep wis penyegat di londo. Oke. Mbahku nggawa tembak, Mas. Belanda datang, Belanda datang. Tembak! London Dari- plak plak Dari depan. dari depan. Tangkap Belanda datang lagi dari sebelah kanan. Tangkap, Red. Tembak! Lah kok bedilmu ramuni lho. Anu, pertama ngono man bar mbokku to. Tembak! Pak Lurah breng. Pak Lurah mbok tembak bareng Paling urusannya apa? mambudem to. Kowe kira pengalaman go tembak kok iki jaman biyen iki ngono perange. Ya Mbak ya. Aku Mas, cara ya. aku cara zaman biyen ngono, omongane wong perang aku buka warung kopi yo, Mas. Piye nyapo wayahe perang buka warung kopi lho. Lah pra yen istirahate to, Mas. Oh iya iya Oh iya iya. Apa Iya, sih, ter- Mas? Masih iya, rame kuwi Ah, ku. ah. Belanda datang dari sebelah kiri. Belanda datang dari sebelah kiri. Tembak! Hancur. Hancur. Mati plak plak plak. Plak, Komet plak, plak, tangkap. Tangkap, Mas. Tembak. Kok mejen to, Mas? Nanti Bang Anto. Mas, buke lo salah opo? Buke salah apa, buat tembak? Buat tembak salah Mas. opo? Mosok gue nembak sing ben ora kenal. Tra yo tembake wis kepleh kok. Kepleh wis. Kepleh piye? Gue nembak Manohara aja, Sal. Manwara. Ra kena, ra kena. Nyapa? Kekmu ilang. Ngapa sing ilang? Ora ora aku yo Loh, salah. Dicek ijek ora. Oh kakak tak cek dhewe ki opo to kok sok. Masa to? Masa ilang? Iya aja. Tembake malih, Mas. Malah piye, Mbak? Granat ngono lho. Granat piye ki abu. Mbak Mano, salam-salam dulu warga Injing masyarakat. ngaturaken Barang sono. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jane apa? Iki lho, diencloki jangkrik. Jangkrik. Ya jangkrik ki ngerti berarti kuwi jangkrik lanang. Heeh, iki nek gak wanita jadi-jadian gak ngarah diencloki jangkrik. Sik ning kene jangkrik. Jangkrik. Lagi ya dincok damput. Kowe ki anggerene wong ayu. Mesti kuwi nang. Gak Mbak go. Kamu iri ya dengan kecantikanku kamu iri. Ah, betul Mbak, wong bojone welek nang omah mulane ngesir sampean. Lah Iya. bojone guwing lho Mas iki. Heeh. Lah wong dek mben kae to pas salat. Heeh. Magrib gegerne wong sak desa Mas. Ya nyapa? Lah bojone guwing merongos pisan. Heeh. Lah kok basa salat ki lah kok Piye? untune iki nyantol sajadah. Sekae wong ki bingung Mas. Iya. Bojone komet mangan sajadah, bojone komet mangan Geger. sajadah. Geger dikira reok. Kuwi pas dienggo sujud. Hah. Pas dienggo ngadeg walah bojone komet reokan. Berarti kelet saja deh. Nesu. Ngono ae lutung, ngono ae lutung. Lutung kok lutung. Me padha karo lutung, Mas. Apik lutunge. Salam, Mbak. Injih ngaturaken matur sembah nuwun kagem warga masyarakat Karangsono. Karangsono. Matur sembah nuwun Pak Lurah, ngapunten Bapak Lurah ingkang pundi menika? Ingkang Bapak nika. Mariono. Bapak Mariana ingkang pundi Menika? ngapunten? Menika. Ingkang pundi? Menika. Kita Mas sampean ro to? Urung. Lah ya ingkang pundi ngapunten ngapunten. Bilih Ingkang cek pundi? dalu Bapak.
Oh, wilujeng dalu. Oh, nggih panjenenganipun alhamdulillah ya Allah. Kang Mas ya Allah. Langgananku tiba Mas. Apa kok selangganan sampean ki apa Pak iki? Lurah, Pak Lurah. Pak Mariono. Ngapunten Bapak, kula sakniki pun mboten dateng guyangan iki. Alah siapa? Pak Lurah ra tau rono. Aku ki buka tambal ban Mas ning kono. Oh, Alah, Pak kira Pak tambah. Mariono wigane nambalne ban. Oh, nggih, becek-becek nak nambah bam. Nambal ban. Nambal. Nambal bal. ban. Nambal Lah ban. iya ki mau lak tukang tamban bal to. Tambal ban. Waduh, Nyapa? suangkemu ya kaya kakus padha ae. Ngono kok kelok ki wong kaya kakus. Donga napa? Dongake napa niki? Cek kurang ndedonga muga-muga Pak Lurah pinaringan sehat, yuswanipun berkah barokah nggih, Amin. rezekinipun melimpah, saged momong sedaya warga masyarakat Karangsono. Amin. Injih sedaya warga masyarakat Karangsono mugi-mugi pertanianipun melimpah. Amin. Tahun depan bisa nanggap lagi. Amin. Wis to pokoke punjere desa karo ibu-ibu. Lek ibu-ibu seneng mesti bapak-bapak manut. Heeh. Mosok Mas? Lho tenan. Mergo Nggih, Bu, nggih. bapak-bapak kuwi kalah karo ibu-ibu. Ibu-ibu. Oh, lah kok iso? Iso. Sawangane kayak kepala rumah tanggane ngasline dienggo kalan. Contone rasa ado-ado. Heeh. Aku wae. Heeh. Aku nak nang kene kita macak pantes dagelan. Dagelan. Bintang tamu. Bintang tamu. Nang omah yo, Mas, tukone LPG. Pasangno sisan kok aku kebledosan. Pikir to Mas, ki asli lho. Asli ya. Kok nak wong lanang ki masang ora iso kebledosan. Wong lanang ki malah toh nyawa lho. Ki nyawang masang LPG. Nek bocore awake dhewe kena geni sret dor. Bongko lho kuwi. Ora apa-apa. Mungkin mingkire bojone Mas Komet ngene. Alah, engko nek bojoku mati aku golek neh. Mungkin ngono ya Mas ya. Ora apa-apa kok bojomu tak urusane. Nah, Lah ngono ya tapi bojone gue nih Mas. Engko tak tambalo to. Bojone iki ban ya. bojone Mas Komet iki guwing ditambal Mas. Pas enek sunat masal, turahane kuwi dikekne bojone Komet ditambal. Lah roh wong ganteng kok lambene ngene umi-umi to Mas. Lah ya. Bisa. Sampean kok apal to? Apal Mas. Lah ya turane Alvin lho. Alvin sapa kok? Mek ki ya lihat. Apa menghibur apa Mbak Nggih. Mano? Mbak pilih wonten pamundutanipun. Wonten pamundutan Mbak Manuara ke pure napa tinju. Wong sinden kok tinju. piye to? Sinden kaya pegulat ngono. Suwi ora ketemu aku kok mesti ngono kuwi lak yo aku nggare gemes.